Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, rikrendet. Alon-alon, Dek. Itu. Ya Allah, kena ri aku. Awas, pelan-pelan. Awas, awas, awas. Awas, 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 awas. Ya Allah. Ya Allah. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wareng delok niliki dagangane doyo aku kangen. Lah kok ini iki lho gek yo nyapo. Ya Allah, kena ri. Gak. Anakku ki nek ra cikene doyo emoh. Ya Allah koyo ngomong ngene. tenan ora wi lho. Tenan jereke. Kak kan tak cipukan. Jere nek gak riwo gak anu ya. Suwe kayak ngene. Cek gak? Ya ya. Gak jipuk sembako to, Mbok? Lho aku oleh rondo. Lah masa duduk gak oleh? Gak oleh ning. Dhisik aku oleh. Tomblok mbok Dik. Gak oleh. Wayem tomblok. Hah? Arep jipuk dagangan to, Doy. Ya iya to. Ki harga baru, Doy. Lho, pancet bae aku nge dititipi wong Tak kira mundak, bahan mundak ya to, plastik mundak. Insyaallah. Masak minyak kita lo 21.000. Tapi lagi goreng. Mana sayang? Terus Oh dasar emas terus. apa ngene jenenge? Geprek. Ora menyikapi apa-apa larang piye, Doy? Wis biasa aku, ora rubah apa-apa. Ngombene ning kono, Lah barang larang iki wis syukur gak apa-apa tarawi wis kenaikan kok harga kok. Lah tapi tetep badi ora nek. Karek usahane awake dhewe. Lah ora diundakne lho karo Doyo. Bu, gratis, Bu. Gratis, Bu. Ojo gratis. Tapi yo. Ning 5.000 nih Bu nggene. Pinten? 2. Aku bagi lho do sing Gratis, 3. karek emang wis wajib dadine karek. Oh, Kita apa ya situne? Piye? Pengelolanya apa mukulane, apa mau barang tak menir, tak menir. Yo aja lho, Rojo. Moga jane gak apa-apa soalnya barang yo larang ndak kabeh. Lah lamun tuku regane sak kilo sak mene, bodol sak mene kowe yo rugi yo. Plastik iki lho. amin sih Bu. Mundak gak. Aku ora tak ade plastik, blok. Resek iki saiki. Wong es teh tak ade godhong kok. Oh, yo. Lah piye wong es teh 3.000 mosok njaluk plastik? Saiki asne 4.000. Lah lho. Lah aku tak ade godhong. Mak aku gak tau dakno nyapone yang biasane nek wong sing gak tau blojo wi, Lah lho. gak tau ngerti butuhe tuku panganan mateng ngono wi. Wis sak mene yo. 9.000. Padahal gak ngerti ya. Tak sikapi ae yo. Mangkane karo ngundakno wis gak tak undakno wis ben. Kena banyu le. Ben banyu ku kita. Aku Neng ora tuku banyu. kono ana motor. Ngono ki digo tuku es teh lho. Aja to, Do. Iki ki untune ki bar tak gawa rono. Krowok. Tanget ye? Tanget. Yang pesen sih. Ora kurang ngombe teh hangat. Gak tau lah paling. Aku suwibuk lho, aku ki wirawiri ning Surabaya, Tom. Oh iya. Piye to? Aku ning rumah sakit. Kowe bendino ya nek. Bendino ya nek
ora? Kok tekok bekecot ki lho. Gak maksudnya bedino ki enek resi kurang. Hei, Wayah-wayah rono ki gak ketelele ngono. Gak mesti. WA dulu. Oh, lah bekecot WA. Hargane melambung nggih. Lampung iki. Yo larang iki. Ya sing penting ki sak tome piro adolmu. Lho, marai aku ki nek larang gak wani doi. Lah piye wong Umpamane 10 kok 5.000 kan yo oleh. gak mentolo aku. Aku ki bakul gak mentoloan nek larang. mulane digratisne to. Kok Kok gratis ae sesuk kanungan kumplung. Besok. Ya wong kok konan kita dagang harus tega. Ya nyapo karena iki bisnis awake. lah tapi aku tetep ra tega kok. Dokter apa-apa larang kita yang ngomong apa-apa muda. Ini sak meni dijoli sak meni. Betul. Ya lah bodol lak mono lho kowe kalungan kumplung to. Masa yo ora. Tak ngomongi. Ora sampai Tak masuk lho ini. Semua naik. Yang turun cuma cawat. nek wi pawange iki lho. Apa? Gaene ngedukne cawet. Kok kowe lho, kowe bisnis so kurang dalam. Murah kowe. Lah wong nggonku dhewe ndredet lower lho rong tak tukokne kok arep bisnis kuwi lho kok sok. Mulane ora apa-apa sing ngene dhewe ndelok gak apa-apa sing ngene dagangane sing apik. Pengen teh. Teh anget tapi lho ya. Gak awet, gak adem, gak. Gak boleh pakai es tapi. Lah ya Ya gak. tukang saya nang tapi lho. Ayo. Entek dagangane mbuh sing didol apa? Ini, sik. Panas. Mbak, teh, tapi nggak pakai es, tapi aja hangat-hangat. Tunggu sini, teh. Kayaknya lagi yuk. Wong TikTok kuwi tak umbar kuwi lho ya. Aku kene buka TikTok. Jane wis Liga D2 lho jane. D2 lho wis setara karo VV lho. Kandene aku ki suwi gak anu mbak aku ki mengatur anu jam istirahat kuwi lho. Ya ngatur ki oleh ndek tapi ora ketang sedilet. Sedilet gak marem to nek gak suwe. Ya. Gimana ya? Telepon ngene, Bro. Aku lho wis mudhun 5 kilo ki. Ngono cara aku, Mbak. Kamera mati langsung ae suwe. Apa? Ora telepon ngene, Bro. Wonge perjalanan. Aku arep petong rego e. Aku arep maling Jombang. Hah? Arep maling Jombang. Maling ngomong-ngomong iki lho, lagi tuan. Lho, wange kasih kakak. Aku wae. Lho piye to? Anakmu perang manut iki ya jal delok. Lho, sakmono cek mik lho. Masa sih mikir? Mik. Samono ae. Mik. Enggak, arene ora wis cara mbakane. Lah arek dimikno sapa? Wah, berarti ketelmu Cara mbakane. Yo mbakane kan rada gatel to anake ae. anak tamunya wis gak mentel, berarti pentelmu Lho, omonge sapa wong rong tak sapeh kok. Tak lah ora. Tenan. Wis carane wong akal-akalan ala. susumu sih kenal. Kanane anakmu. Ono. Sama jenenge. Wes cek ibu. Ah, Enggak tahu ya, ini salah ngomong. Ini berarti susumu kan ngecet wong. Ora blok, kuwi fitnah neh ngono kuwi kok. Sitok loro, sitok gak ngenger. Aku tak ngopi kene cahayu sik ya. Lho ngono aku mbok tinggal. Saking notok. Badok kopi. Tomblok ngono kuwi mbok soleh mon-mon anyar ngono kuwi tomblok. Angke oleh pesenan ayam geprek karo aku bagi sing 10.3 lho ya. 23 ini orang nyemplung sih ya, bener lagi. Dua.
Jan gak umum tibake anu ricawelan tok lho ning kene iki. Di cawelan kuwi rada ngidul mlakumu, ndek ngenane enek ulone kuburan. Gedhi. Lumayan iki. Makno rada anu ae. Pun Mas ya. Delok. Sumpah. Ngono lho nek wis oleh mon-mon anyar iki tomblok ngono kuwi lho. Ya kuwi lho wi. Jek esuk wis meruput. Lah iki ono kok. Apa enek pas gak enek? Jajal kan tujuane lah murni kene karo bisi ngono tok. Aja jeru-jeru to doi. Jujur itu lebih baik. Loh, aku ngitung aja. Meskipun menyakitkan ya. Ini sambil nunggu bosnya datang, aku harus menjemput dagangan teman-teman. Boy jenenge arep kulaan Brambang insya Allah. Tapi sik nunggu Saprol nggak tahu harganya soalnya. Jadi untuk vlog kali ini kita akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.